Oh nggih. Kalau wau pun anu suluk barang, Pak. Hah? Pak dosen wau nyumbang lagu suluk. Suluk. Nggih suluke suwae niku. Tenane ta? Nggih. Lah nak kowe anu cilik apa gede? Napa nih? Apa wi mau? Suluk. Wah, Pak suluk. ora pareng gorobo lho, ora pareng gorobo lho. Mboten, kula niku teteh. Suluk ki tegese anu nggon pedalangan gitu. Nggih, Pak Haji Margiono niku Nggih. sae. Nggih. Eh? Apa? Apamu? Lah wau napa ta? Suluk. Lah iya to suluk to. Wong edian ora. Iya. Haji, selamat malam. Oh, jenengan dereng calon je, Pak. Ngono gak nih. Nggih. Amin. Sampun menika nggih Pak Haji Mardiono. Nggih, Nggih. amin. Alhamdulillah barokallah. Nggih. Nggih. Niki ngaturake tembangan tur dasare nganggo joget ya, Nduk. Nggih. Nganggo joget dibawani sik. Ya. Bawani slendro apa pelok? Pelok. Pelok. Nggih. Tibane bajing loncat. Glendo. Rono, Nduk. Ya. Ya. Moper glendo ken duwe gayan. Kok mengudut. Ya, Niki bawa mboten? nggih no bawa no. Oh, nggih. Kan ditata sik kendange ya. Paingan wage kliwon. Kamangka iki cakra anu cakra manis. Cakra ki jemah manis ki legi. Paingan. Ya. Aduh, paingan tetepi. Yo sulene. Iya dok. Nulangku. Rebape melu. Ngerti nduk blas. Pisan mun kitu Gusti ngeras Ya. Mangga. Ayo
Ayo intro nih, yo.